Apa nih? Yo. Kurang ajar loh. Yo, berhenti. Yo. Yo. Mas Wahyu yuk. Yuk. Nangis ngono kuwi delok ning kayak di Mas Wahyu. Kasih ora. Dari Mas Wahyu. Itu nopo lho. Aku ora dekat lho. Jenapa jenapa. Aku kok lihat carane nek gelem kok wis arep. Yo, yo mana? Yo. Nah, udah kono to iki. Iya, karo Mbak Ari kuwi. Kok nyawa diutang cowok jejeg iki mong. Jejeg sapa kuwi? Balik iki yo kaya iki. Aku insan. Nanti. Laporne Mas Wahyu ya. Ngajinya hilang, ngajinya Pak Iri. Patan pinter ku. Ku pinter patan pinter ku. Ini ya, ini ya. Ini bari ya. Oke, guys. Aku yang guys. Ya, katanya Mbak Ali ya, katanya Mbak Ali ya. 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 Bangunan tuh ya, katanya. Gak jajane ora enek wong budal wis mulai. Yo, wis mulai. Yo, kasihan deh lo. Jerone balik salene sik ya. Salen sik. Jerone ya. Nyapa lho guys. Aish. Kuat deh. Ish. Ayah. Kok wae Mbak ini buat ning bisa nganu aterne ra gendem. Rokne wis nyok ben mlaku. Ya kan munggah dah. Begagah ra iso. Munggah kok iso ora? Ya piye caramu wis ndang? Enggak kandalan. Cah nakal ngono kuwi dosa-dosa. Ini begagah saya taleni. Gagah sikile. Ini cepet ngono dulon. Begagah kok malah ngono. Begagah men. Beh, cepet sikile, Bu. Gagah. Sikile. Gagah sikile. Cepet kok. Apa saya jajan serang bal jajan nisan. Ya? Ini kalau ini ternyata sudah ganteng kayak uang sudah. Oh, enggak uang. Lah. Ini di bapakmu, dah. Nah, coba nyimpen brudo ya. Rasa teh, Bu. Gelemen. Mau tuman ngono iki. Ini duitnya, Pak. Rata kayu. Saya rasa jarak lah.
sana ya. Dari balai. Kayak duit ini ke Mbak Yana, ke Mbak Yana. Ke Mbak Yana, Bu. Nek. Mbak Yana. Mbak Yana. Mbak Yana. Sakene panas ora nangis, Pak. Nang debatnya sak mburi lho. Rene. Wis sak kene, sak kene. Ya kok 5 menit iki. Dik lawas. Oh, wis gede-gede iki. Lagi gede iki. Laku bu. Laku nih bu. Sip laku bu. Bio. Sampai glosor kayak. Ini bal karang ini bal. Aku ini bal. Wah, aku malon nih. Printerku rusak. Printernya. Cik rusak. Foto apa handicap? Handicap kecil, mini. Cacatnya posisi dong. Iya. Bang menit kemampuannya di anu kuwi. Bukan piye lho.